Kong Semarang, Cak. Bodon anu iki. Kono Semarang to. Semarang. Se. Kono wong PSIS Semarang. PSIS Semarang ya. Semarang di mana? Aku Ungaran, Pak. Walah aduh. Aduh jenengan. Aku Pedurungan. Nak Tribun ya ada aku apa? Wes Semarang mundi. Pedurungan. Oh, Pedurungan. Siap. Kowe mesti nyok dolan ning SK ya, Pak. Tahu aku. Alah. Wah, iki kowe to. Senenganmu nang SK to. Ketok. Ngomongno wong liya iki padha ngomongno awake dhewe. Ora aku rono mung survei to, Pak. Tak delok iki mundak apa ora ngono iki lho. Apa ne? Ya regane lah opo iki. Aku ora arep tenan iki. Jadi sekitar piro ngono kono? Nah, aku mantau 2018 wingi nganu, Pak. Satos itu. Satos. Satos apa iku? Kok sok polos to sampean? Tenan, arep tenan aku. Atau saya bu? Oh, bet. Tetap sampean mesti dolan ning ngono iki, nek sepi mesti rono iki, nek suwung. Ora, ora tau, ora roh nggone. Nggone iki ndi dalane? Alah. Sampean wis dibojo? Wis to. Oh, mulane kok ora wani rono. Tak durung nek ya rono to. Ora ngerti aku. Tenan durung ngerti blas. Yes, Pak, hati-hati mbek bojone ya. Yo, ya ora apa-apa to. Kok hati-hati di bojoku wis turu.